jalan-jalan. Lek wir gak wani neng buri. Wow. Nganggo motor brundul. Iya. Iya. Doi seno arep rame lu. Cempene sampe ne gedhe iki. Me. Alon-alon lu yu. Pelan-pelan Pak sopir. Wah, wani sate iki yang ini. Nopan gak melu kok. Ya nopan. Eh, lede marno ke rame lu. Oke, kita jalan-jalan. Hari ini kita di Jatipura dan kita istirahat sore, jalan-jalan memakai mobil alat, mobil pick up-nya Indonesianya Alrosta Indonesia Pro. Gila gojekan anu iki. Sagum lipat lipat nih Mas. Apa iya? Enggak sih Mas. Ya iso. Enggak loro piato. Apa apa? Santai. Ya. Kita diingeti sih enek. Kita jalan-jalan sore memakai pick up. Bagaimana sensasinya kita jalan-jalan sore? Cemplir ini neng ngarep cemplir gede. Jadi tak mesti ngono jalan. Eh, lah kayak pra kecamatan, pasar pra kecamatan. Kayak pra kecamatan pasar. Gulane pasar kok. Wih. Wih. Engko bengi isih sewengi ning Jatipura jam 8 sampai jam 12. Iki tanggal piro to, Mas? Tanggal 11. Iya. Tanggal 11 Juli 2023 di Jatipura. Golek-golek madang sih. Sampai pasar. Iki pasar ndi to? Jatipura. Pasar Jatipura. Neng pasar Jatipura. Ayo saiki yo. Yo kelen pasar Jatipura. Mari ki yo yo. Yo. Duduk. Oe oe. Lah kae to di Marno. Sendi deh. Di. Orang. Kamu. Ngomong kini. Ngomong kini. Deket. Ada nih minimarket. Oh alah. Kurang maju. Oh, meh. Meh milih apa sak sae. Kira. Rumah makan Oma. Sate kambing tongseng tengkleng paklai ayam cermes. Kita makan di depan kecamatan Jatipura. Lo kecamatan nih. Di Puskesmas Jatipura. Ameh tuku apa-apa, oke monggo. Ameh tuku apa aku? Ameh apa lek? Ngendi? Ngendi? Ya enak. Oh, dhewe golek panen dhewe. Oh, ya kok besok kok terus kok golek. Oh, dhewe. Yo. Lah, macet. Kita masuk ke kono kae ya. Teko-teko. Biasane. Jatipura to iki.
di Kecamatan Jatipura. Ini gini, ini gue neng jeru lho. Beda, ini Seragen beda. Lah kayak masjid tau, Lek. Halo. Lah ngapa? Nunut anu yo ngapa? Ora oleh. Nek Pak Pol nang jero mlebune gak iso lho. Dari wa mlebune kok ngono. Kok ngarep. Lah iki kok santeng iki iso. Santeng ya, Lek. Kita jalan-jalan di Pasar Jatipura. Eh, nyewa piye lho? Nyewa motor. Iku tanggapan. Ora iso, kayak dipagerno. Pikiran bahagiamu. Dipageri. Lewer nunut sholat neng musola ngendi lek? Polsek Jatipura. Ditangkep lho lek. Ditangkep lho engko. Hap. Nembung lek ndang. Nembung. Nembung lek. Lebo, lebo lek. Tangkap aku dong, Pak. Oh, banget sih. Tangkap aku dong. Aku suwe gak ngevlog ini, Lek. Pirang-pirang dino iki. Ya usah. Anu, algoritma YouTube-ku malah medun. Aku gak ngevlog ini iki. Ngupload neng omah malah kecek kaya cah bayi. Yo yo. Oh. Sidane neng polsek. Kapolsek. Ngomong lek wer iki ngene iki. Jenenge ngomong lek wer iki. Ngomong lek wer keceh. Wah, Lewer kamu di mana? Kok ngilang?